Paham ya, mulane kula suwun nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwacu. Lha mboten kacau piye niku kula contohno. Kula contohno kasus-kasusé wong alim, sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to. Mboten keyakinane wong modern. Bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu salate madhep ngulon ta madhep ngetan. Apa ngalor apa ngidul wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Malane nggone hisab falak ku diwari rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul rubuk. Lah nak seperempat. Sause seperempat agak ana jarak. Misale bulat-bulat lah. Bulat-bulat terus Ka'bah ning ngisor kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah mboten kan madhep ngalor yo tok, ngetan yo tok, ngulon yo tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya, "Kaifa ya Sayyid tusolli fi Texas?" Maksudnya jenengan anak salat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan jan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah repot kan. Ya nak bumi bulat-bulat ke madhep dia agar sarah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah yo edan kabeh to nak anut ilmu. Lah nek ana anut ilmu apa hukum? Nah anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen hukum iku anti ilmu. Lah mulane kadang ana ayat fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah nganggo ilmu madhep dia ndak rapodo wae. Fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Dadi ku pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kulon. Nang Indonesia hukum kudu madhep kulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaitu sholat sunat fi safar sampai sholat fi siddatil khauf. Kalau kita ini sunai pangeran udah diono hukum, ana ilmu. Misalnya hukum ini rasa tersinggung biasa, hukum be ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya goblok era karuan, dua sejoli podo-podo direputasi goblok. Wes. Wajib didik anak kon ngapal Al-Qur'an utawa kon pinter matematika didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misalnya wah abot iku selabot. Wong kula di guru sepuh niku mondok bapake dhisik ora hafal alfiyah. Gobloke ra karo anake di pondok lha iku gurune nak kakon leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndara mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum ya ana ilmu. Ya biasa. Lane Nabi ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah bet yang ala Gus angger sing sesuai sifat sini karepno Nabi bocah ra gelem. Sing gelem sing ngrasa sesuai disifatno Nabi. Ya nak tepan sing kaya Gus wonten niku Gus sugih alim golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku hafal hadis tungkahul mar'atu li arba'in.
Wong wedok dinikah pertimbangkan 4 hal. Di jamaliha wa nasabiha ana sing ngendika li diniha wa maliha wa sabiha fatfar bi dzati din. Pokoke wong wedok dinikah 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter, terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dia ini percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki. Yo nganti mate. Jare sopo? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Nah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya rasa narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Lah iku ilmu. Orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sama tak kelar terus urip sepundi Gus ya biasa, pancen kawula ya sing ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Faham ya, itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah, kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku itu disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan, maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo, iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah radi sepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Irasa tersinggung kan misalnya, Ruhen itu misalnya tahu ngabung wong misalnya. Mustafa harus tahu pacaran. Sana jantung aku ora tau bayang Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa aku tahu pacaran gonjano cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhen misalnya tahu, nak Ruhen tahu pacaran wajar gitu, tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhen wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhen cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjano wong. Mustafa cerita kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo. Tapi ra kondo. Mulane nek maksiat langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu beber roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah Ruhin wae. Wis kiai gede sinang pidato wae ngambung wong opone aku. Wah enak ngono repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin lho. Repot tuh. Mulane saya ulang-ulangi, kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal loh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita.
Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang apa? Alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kode-kode, paham gitu. Jadi niku cocok kok wis. Wah niku cocok kok ora usah dipikir napa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dan Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya lengen-lengen. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya sarannya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi min husain. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya jeneng wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sih kalau maksudnya? Nah, yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina saatan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak kowe oleh gedeng aku, tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi ngalim kula. Lah kok kecuali sampean saniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalah hadis sahih aja. Yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, lho kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dene sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil begitu. Kecil sekali gitu. Mola male ganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh sebabe nabi kok do ganteng ya. Kenapa wali-wali rata-rata ganteng jare alasan jare. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye nih? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak nabi ganteng kan ngrubahe sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Faham ya, atas kula suwun, kula membuktikan berkali-kali. Saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas, dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil qiyamah. Ini kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiat ku jujur dengan dalih jujur, selama ini orang-orang abid ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih, Mas? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-diding iku dudu wong apik. Biasa falatu zaku napa? Alzaku, ora usah sok suci. Misalnya gue tahu maksiat jadi kiai kok gagal umat bubar aku iku sapa lah aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono aja malah ngamuk ku andani wong ra bener lah sing ra bener ku sapa utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong elek wis ra dadi kiai pas iki menika kan ape to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan tidak baik kan.
Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara bayi jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dali apa coba? Kira-kira dali anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur. Ya jujur pokoknya aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi sare. Jadi sare. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng crita kula nggih kula ya rapati krungu ae menen. Kula niki nate diceritani tiyang ini ku nggih mantan supir. Aku cerita Gus kula maksiat napa pun nate Gus. Malah ora sekedar maksiat Gus tekan sing tak nggo biayai maksiat ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lho Gus nggo maksiat. Dadi yo maksiat jadi biayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki ben tobat. Tenan ben tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji aja crita iku meneh. Tobatan siji aja crita iku meneh terutama ning anak putum. Lho, kalau cerita bendora kaya aku, yo nek tahu cerita malah sampeyan ditrobok, goblok dikandani kiai ora ngandel iki. Ada iki ora ngandel. Goblok ora barbar Abraham. Ya Gus kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mranyu cuk kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saya alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ya Denis. Saiki ora ana raja, manane ya ngene iki babak belur melarat. Kata-kata nggih kula tili iki Gus muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu. Pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel potongane ngandel. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ono lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ono wong ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali apa dijilid. Ya Ali kamu bar ngambung ngeten-ngeten, tapi kula bariku getut deh kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya tak jilid. Mengko bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho. Senengane nyambuki tiyang terus ning teng Aceh ngono. Barang dicambuk barang ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Nah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan. Jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dia mencabut, penasihatnya seneng tetap dicambuk, merosot gregetan. Tapi cara Ali, yo ora iso ngaku apa nyambuk berdasar omongane dekne. Saiki tak culno berdasar omongan dekne. Namanya satu-satu lah. Lah anak nasihat ora cara kula terus mawon. Lah berarti hasud kan. Seneng makan korban kan? Lah iya artinya ngene nek kowe fair, misalnya Ruhin ngaku, Gus kula riyen nate Gus ngambung rondo. Berarti aku kan terbersit ngandel. Suatu saat Ruhin muni, ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iku wis seneng percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe kudu ngandel kalau fair kan? Tapi setan kan ora senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon aku paham nggih. Lha iku setan nek ngono paham. Dadi nek Ruhin cerita Gus kula nate ngambung tiang. Misalnya A ngandel, suatu saat Ruhin, "Gus aku kiai." Ya aku terus ora ngandel. Mergo akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Masyhur dawuh sene. Akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak nggih kula napa?
ngandel. Paham gitu terus niku eling-eling ya. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kita tahu mergawe, saurip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kita jadi wong soleh, kira usah cerita ning anak, cung aja koyo aku ora usah biasa. Cung dadi wong sing apik, sing kok bapak ya lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan. Ora sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya duwe kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Tinggu alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mbek riwayat, nggih kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih wae kelangan. Jare bojo kula. Gus Alim jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasyafa ta apa ben kecekel. Kae lucu ta. Oh, kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye Gus? Aku iku ya iso mukasyafa, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku mau roh wae bebor roh kok malah bokon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara ya ora ono maling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mana bojoku takmu kowe ora ora rasane dadi wong alim. Umpama aku roh wae ora roh. Lha kadang dites tenan wae, pengen yo resiko tenan. Mana jadi wong alim, apa dadi wong alim apa? Paham guys, ngono pangeran kersane ngono. Paham gitu, jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah, nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita ideal gitu. Ben kowe ra di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo contoh paling gampang niku masalah wayo. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbok soban ya ora roh pokoke nganti saiki ra wayo. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika wayo. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito ana rondo ayu ora dirapi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya. Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat itu urusan cemburu, tapi nak bojo sito taruhane zina ta, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah. Iya berarti kasusnya wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-elek wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensi ini selingkuh. Tapi orang anti zina Gus mau delok-delok anda ya podo wae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah malane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mek sunah Kanjeng Nabi meskipun dene ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus tiang netral itu baik dah. Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu jadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran sampai Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi betul gak ada adat. Mbah ora melok-melok urusan dhewe ndak punya. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nah gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah, mesti menang nopo? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah. Terus kue muni ra melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misalnya barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap bela Mustafa mergo sing hak.
Makanya kula setuju misalnya kados para habaib sing milih misalnya kudu jelas A B B. Enggak harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini enggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Lalu soal kita harusnya tetap menerima karena konstitusi ya, karena kita orang Indonesia. Tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Nggak boleh kamu netral. Bodoh aja tidak bisa. Nanti barang hak setara be barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-farik. Al-farik itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqan. Furqan itu bainal haqqi wal batil. Ora lah tapi nek ada ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomun. Mboten derek-derek kok bijak nek ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu ndak bisa. Lo meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa ndak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral itu ndak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Nah, ciri utama kesalahan termasuk iku wahum bi rabbihim ya'dilun, orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nek ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fashhad ndek niku wong ado pangeran. Mosok ambek wong saleh akrab, ambek wong elek yo akrab. Engko akhire wong elek nganggep aja jebule padha wae. Tapi nek ana dinenge, ana ya pokoknya ono perlakuan yang beda kan kita ono ini ada hak, ada apa batil. Lah terus solusinya jika kita secara hukum sosial tidak bisa sini ngendikane ulama-ulama. Solusinya adalah saat Anda berdoa sing tenanan assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sehingga Allah menyaksikan kita sampai hati kita bahwa kita hanya berkawan sama mereka yang soleh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Mergo ya elek tenan kan. Misale ki ditangga tukang zina. Terus kowe mbek Mustofa ya apian disilai sepeda motor Mustofa ya oleh digo khutbah. Bareng disilai tangga tukang zina digone-gone tempat maksiat. Ya oleh mboten sekeco sami-sami tangga. Lah tapi masalah sing sitok nyileh digo tempat lonte, sing sitok digo khutbah. Mbok padakno. Lah kowe sampeyan ketemu pangeran dadi yo khirin. Goblok kok nganti ngono. Harus farik, harus ada furqa. Jadi kudu tegas, gak nampu silah kue mari bogo maksiat, kudu tegas. Paham ya? Jadi jenengan kula minta meskipun kita ndak harus jadi ekstremis, tapi minimal ijek duwe sisa-sisa farik. Mergo ciri utama kebenaran apa wa'at allakum furqana. Jadi farikon lakum. Paham ya? Terus keempat, ini contoh yang Rasulullah pernah dibantah sahabat. Al-qatil wal maktul finnar. Nabi kadang yo ngendikan yo seni. Al-qatil wal maktul, wong mateni mbek sing dipateni padha-padha neraka. Dadi misale Ruhin mbek Mustofa tukaran. Bareng bacokan Mustofa sing mati. Mustofa layu finnar. Ya senajan to ra selawase ya asal mukmin mboten napa selawase. Sahabat takok, hadza al-qatil fama balul maktul. Ya Rasulullah, kalau pembunuh masuk neraka saya masih nerima. Kalau yang dibunuh kok masuk neraka alasannya apa? Terjawab Nabi, innahu kana harison ala qatli sahibi. Ya nasibe wae elek dene nganti terbunuh, mentalnya juga pembunuh. Loh, ketika kita duel kan sama-sama mentalnya pembunuh kan? Cuma yang terbunuh nasibnya jelek dia mati kayak orang saling menembak, mentalnya kan sama-sama pembunuh. Cuma yang satu nasibnya jelek terbunuh, tapi mentalnya kan pembunuh. Makanya Nabi ngintikan al-qatil wal maktul finnar. Karena yang sekarang maktul pun, yang terbunuh pun sebetulnya mentalnya pembunuh. Yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata ketika ngendikan yang kontroversi sekalipun itu yang benar. Makanya dari pengalaman ini kita kudu yakin nak Nabi dawuh kita kudu iman. Senajan mungkin akal kita belum menjangkau.